Tak kandhani, Bu. Aku wingi bar gelut karo Pak Kepala Sekolah. Supri, balas yo mangan useng-useng teromol. Sopo sing gelem cerita? Aku, bapakku wingi bahas rondo ning masjid. Tuane lalirung dipateni. Lah kek bapak, bojomu greget. Ingin anak Anda semakin liar, semakin kere aktif, dan semakin greget, berikan satu tangki susu Badak Perawan. Hati-hati, banyak produk palsu berisi semen bangunan. Bu, ayo mangkat sekolah. Ijek bengile matane lho. Aku suka susumu meskipun gresatu. Iya. Iya. Dipidak ngono lho. Dipidak ngono lho. Mak telumpi. Mak telumpi. Iki lho, iki atos. Iki atos. Panganan. Panganan. Biar jirut mbok dhisik ngidam Talking Tom iki. Hei, coba dengarkan diriku Maria. Bayangno iki. Bayangno iki. Mantan. Teringat masa lalu, mantan engkau dan aku. Tutorial cara gawe kentaki ndak semu benjut. Pertama-tama cepatno dodo silikon diraja-raja cek gak kecokrok pas diuntal. Mariono lebokno mangkok, suntakno susu wewe gobel campur micin seprapat kintal udan 5 tahun ora mandek ben gobloke merata. Sembari dijarno ngaper sampai mamel jamuran. Cepatno plastik adae kapas, cemplungno benik dasare mbokmu 15 kepel tutup rapet ben keselopokan gak iso ambekan. Digeleng-geleng sampai sak lembut foundation raimu, aja lali diwola-wali bendang garing mumpung gurung mudan. Bukaan buku se, cemplungno adonan silikon nang wadah foundation remukan benik supaya kepripik guri. Ditoto jajar nang papan karambol, panggangan nek isor setrika sangang ulan 10 dino gawe melatih kesabaranmu. Lewes mari angkat tekok papan, mari ngono cepatno nang piring. Kentaki ndasmu benjut, siap dinikmati apa meneh dicocol-cocol karo semen putih oplosan. Gawe ganjel weteng iso, ganjel lawang iso, ganjel kupingmu cek gak krungu cocoti tonggo ya iso. Ngopo-ngopo lho? Ayo wis duwe surat-surat durung ta? Bocengan gak elemen. Lho, katene ndi lho jegur got engko. Nek kono dalane. Bapakku polisi kono lho. Bapakku yo nek kono. Dadi Ultraman malan, tak kandakno lek kono nakal-nakal. Ayo. Ayo tak turun mulai. Wegah, engko pedaku dicokok. Ora apa-apa, engko tak ijoli baby walker. Lah, panas iku lho. Lah iya, ayo melok aku nang pos sampe ngiyu. Wegah. Wah, manuke katok cul iku rasane. Es, mbuh. Lah iki ono fenomena pemain ditekok setan lur. Diduga kena asap kakean protes nang wasit. Tekorane keselok kodok. Lah iki kiper profesional lur. Paketane entek AFK. Dikongkon Joko Gawang malah tiang gawange dikeloni. Lah iki Sun Bokong ketokno jurus kami-kami ha supaya golek pas nyepak. Punyer-punyer rong dino limang wengi. Mabuk mbok gagah nyepak bal koyo arek bayak lho mencel kan. Gawange nek ngarep balik disepak nang ujung kulon. Lah iki ono Hasad lumuk edition pelayun-pelayun katoke mlorot. Keplecok jonggo bolong komik ora karo-karuan. Aduh, mentang-mentang bokongnya semok putih dipamer nang alur ngidul. Jalal testing SLCC sepak langsung jarak jauh jiro hujan untuk kompi. Akhirnya ndok kembali ditapok bal ke sampel riang gembira guys. I know that you like it that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a